Dan lebih baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Bro. Iki lho, Bu, isi Bro, fotone cacahe jeneng Bro. Oh, kuwi to. Iya to, pasti di wajan. Urip karo wong iki marek seneng, Bro. Lho, tamatno iki, kakeang pula sing penting seneng karo seneng ngono kita, Bro. Bareng-bareng terus nanti. Iya dong, jenenge jeneng komunitas, Bro. Pasti ini belum, tamat belum, mungkin foto ini kayak dimuntahnya belum. Iki nong nanti yang masyarakat ini Jogja, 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 ganteng-ganteng ya sebelumnya. Iya, wih, burung, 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 ngomong barang ini semua yang kita tang sedih blok wih orang ngerti tau ini jeloi pertama ini nomor siji lah ini jenengnya ini gemblong meh tiru-tiru Ahmad Dhani malah dari Ahmad Dhani repot-repot sekolah budaya sekolah ini taruh gurunya mana ini ngepak terus taruh gurunya ini biaya jahatnya perasaanmu ya loro pokoknya seneng ya ram blok oke siap ya rapo kotong anteng musisi kok ngerti-ngerti kok sedang ono meneh sing jenenge Gimin. Kuwi sapa meneh kuwi? Gimin, Gimin belum kenal ora. Dise gak cilik kok ya wong gedhe lho. Mati gedhe kok tak cilik. Angel, angel lagu-lagu iki angel iki. Wih, kuwi meneh. Uti sih unyit-unyit balak jiwa punya. Balak jiwa punya. Wes iki ini ana konser kae nonton balis ke Mekah langsung nonton iki. Kok iki wingi top markoto. Rajin salat. Rajin salat. Rajin ngaji. Rajin ngaji tapi sayangnya tidak rajin menabung. Lho, pas Sarli. Sarli jelek. Iki anane kok ngono. Tapi kok sikut yo. Temen. Ora diam. Padahal di sini kayak bayi lu mendengung lho gak ada foto ini selamat no cara percaya kesulit boleh ooooh teman sembunyi mantan ke sini ya sipit menengin ya ya Allah pancet dan si istri itu siapa ya lu koci koci gestro punya abongi sregep dirawiri pokoknya sisi dirawiri lah ada masalah apa-apa paling sekep nek kon dirawiri paling gendengan kuwi pancen ngene iki bagus e ra umum eh cinta meneh belum sapa meneh anggotane aku cilik iki kok meneng-meneng kuwi piye iki cilik blok oh ya nah iki Haryanto Dak Iman iki wong e bokil bokil oh iki ngalih panggi jene iki nek dhuwit nang dikoknya ngebang ngasih bosan akhirnya di negara saya itu tabungnya ada ngomongnya Yanto ada ngomongnya Daiman lah ngomongnya itu ngirit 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 tapi ya kan ngirit kan ngirit kan ngirit ya raya ya rata ini dari kita bang senang-senang anak bang angin sergap macin sergap ngarit yori ngarit dia mau udah ngintil pedusnya dia kita ringan Riri, gue ya bagus men kalau ngono Riri ya. Cewekmu sopo iki cewekmu? Rancu we. Iki kitul si tukang servis, anak juragan bakul ngasih dianggap putune ular. Kowe anggar wayah ketiga wayah baku. Iki wis wah, lali opo ku ngerti ni gobang karo gobang ngono wae. Tapi wonge yo ngene, sugih. Ning sesuk ya koyo gobang rene ya. Kembretek saat yaki iki warga codot ke warga warga codot warga mas titik ngasih senom tapi wis wani berkembang biak ya anak iki eh berkalah wis tua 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 cok tua pikirin sendeng ya maaf bukan kucai sepi yang ganteng ya sepi ayo gendrengane sapa meneh iki sing trap nafilus sing seneng ngrikat tukel pasange lumben dino ning mbuh tempus mbuka ora ngerti wong iso renang renang kaya batu terus tulung-tulung ta ya kok iki yo kancane awake dhewe dong
Iki Huda Nurul, Huda maksud. Bocahin si gundul. Pokoke bocah marginal. Ngepang senenge ngepang, wingi imut unyu. Bagus wis. Ngotak-ngotak, tak ngotak awake dhewe. Sopo wong ora kangen wong ngene-ngene iki kumpul. Iki Lidong alias Glundung. Iki yo kawiyane tukang maitu. Maitu iki kancane pasang nomor wae. Padha ndo. Iye. Lah sing ndi kok ndo? Padha bagus e. Wih, gatel matanan. Ada akali. Iye otot men, wonge bagus, tatone akeh, dheweke akeh. Pokoknya wong iki jagonya bikin balon gede. Balon gede. Lho tatone gambar opo iki budal laut. Kule gambar semut. Gambar semut. Matane matane ndak. Wis gak ngono. Wis opo? Wah, iki ora salah. Nah, iki tukang maiku asli. Nek ora niku jarang sing bandari iki lho. Yo senajan pakaian niku ngene iki mbok ning pancen ora cocok dadi kancong. Ha iya. Dadi kancong. Ganteng men belum ya. Iya. Pengen ganteng. Nah. Heh, ora dipotong ngaran senenge ekstrem iki kok. Mbah wong iki. Wong endi kuwi? Mosok nang kuburan mati kok. Nyetir sini. Iki bidot Kang Suti ya, iki mbah-mbah Pang Suti. Ora ana iki rembugane ora dadi. Biasane mbuke wong iki manut ngono weh. Aku manut yarin. Manut sak manut manute. Iki nong di iki ngerti-ngerti muncul wae juragan piknik iki. Sering mati lah. Wah, iki Sarpin Alpin Alexander. Yen, iki nyalon dadi teroni sening karan lu. Bawa dadi satpam. Padahal mungkin ganteng saiki edan. Amat no iki. Edan tak kepanggur. Nek nesu tok mlaku ra tak kok ngono kuwi, yo piye rasane. Yo dhisik ganteng wong iki tumpakane meja. Tapi ya sak iki temen. Iki kacung lincung malincung. Kok ora beda karo cilian. Masa wong wong Jawa nek judi semono piye iki? Anjan. Foto kuwi melaran sasae. Penting cekrek, penting cekrek upload. Untung kok dokter nek ngono ya. Ya dokter hewan. Dokter utama ya. Sampai ngopo meneh iki? Oh iki Billy. Oh Billy. Iki ndongake sapa belum? Ndongake kancane. Wit. Akeh men ya belum ya. Iya. Oh dite. Ngitung-ngitungan kuli kok le mati. Ngitung dhuwit seminggu pisan. Apa penting seneng ra belum? Seneng tuh panak. Iki meh, iki Ozan. Ozan Pang Titi. Adini Bili mau, adini kok kakang ini? Adi kakang padha wae to, kakang to. Kakang ya mana ibu oh, adine kok. Oh, iki malah juga kerja bareng iki sapa iki? Kok kowe ya eh. Senengi Mas Wandu aku. Melem. Wah, kuwi. Sapa iki? Wonder, Wonder Tater, Wonder Memen. Iki dhisik pernah dadi bintang film. Oh, neng rasa si. Ini tadi, mungkin kalian sebutan buat. Oh, Kliwon. Iqbal meran utama Kliwon. Kliwon, bro. Kliwon. Iling berang. Iling. Wih mana? Saya di Cupli, Destro. Destro. Main polim belum. Oh. Temui saling mak kedabuk. Neng lanjut berang. Terus ini cuma del net aja. Yang penting seneng. Kau bos? Oke bos. Suara kembang iki Aris, Aris anak Mbah Insomnia. Insomnia iki ya bomber tukang cemes tapi kerap legalita jangan saiki men kowe iki jan jan salahe kok karo belum nek putus action baik
Kuwi contone mantulet iki calon anak sukses dong. Sukses. Dan sekolahnya dhuwur. Saiki kerjane wi nang Jepang. Dalah ji dibaliyo duwe Jepang ora payu lagi dikene kasmen. Ayo ji. Pacari kok sapa iki? Pacari koncone, pacar. Iki siuk. Saya sih tadi pernah dua ya yo. Hati nomene, hui. Hati nomene terjadi kepina nyawang mengkawin. Aje. Kayak biksu. Biksu tong. Biksu tong. Keturunan di. Lah yo, pas ngomong sapi. Sing saiki tersane nang Kalimantan. Mboh nang kono dadi apa? Dadi monyet to. Dadi monyet to. Ayo kuwi mungkin saking suwene nang hutan Kalimantan, engko ujung-ujunge dadi orang hutan. Jadi bagus tapi saiki nek dadi orang hutan piye, Mbok? Ayo perasaane dhewe. Tapi mesake mengko Bali yo. Iki sapa kok jawur iki? Sungai, bunga gede dhuwur, kaya Tora Sudiro ning saiki jenenge dadi Tora Sudimoro. Bunga pancen ganteng jane lho. Nek ya kuwi. Iki fatur kutur. Fatur kutur. Ya gomber cemes iki. Wah paling apik muline. Film sing lho. Sesuk iki. Sesuk tak ece. Patare wis gang kono. Cedak. Karep nek wegah kok putus tak putuse. Alah, akeh men foto niki. Seneng selfie yo akeh. Kuwi iki asing. Iki keluargamu lho. Heeh, iki senajan uripe ora nang bisa kene blok ning dhisik lahir nang kene, dhewe karo wong kene, ora tau lali karo rene, senajan nek rene nek dendang kasur. Tawa payo sing. Yang penting kebersamaan. Oh, nomennya belum jatuh. Ini sopo Eko penting. Gitaris. Saya ikut diangkat anak karo Bagong Ketring. Orang tahu balai senengnya asa-asa, hobi ini asa-asa, cita-cita ini asa-asa. Ini DJ rasa-asa. Asa-asa lu. Itu DJ ini. Wih, seneng rerek panglima ni puja sirak sing gaweane nyemprit alias tukang parkir wongi royal tuku undawi undani gadek ki STNK ni gadek ki BBKB ni gadek ki lah terus nong di orang-orang yang dijeneng ya dur ninjamu ini lo gandeng Bali ono meneng blo sapa ayo ayo sing wonge rada kembang pinter yo ora pinter temen ndak karo wong iki wonge iki narsis ketinggal foto pisan wae kandake mbokne manis manis kok wonge ya ni yo gembret iki wonge iki nek mabuk yo kuwi ana sing tukang mabuk ora ndi wonge lho iki jeneng Marcelo. Iki yo wis diana sitatan dari Power Rangers klu. Power Rangers pas Superman. Power Rangers. Oh Power Rangers. I ini foto nang di gunung pantai. I lagi keluar sana pak. Keluar kali bulu. Keluar sana. Saran kong nungui. Ini nomin dia saya kira dua winger. I Ahmad Samari alias Joseph alias Kemin. Saya kira di Maha Isa. Saya kira report mana ya saya kira dari ini banjir kamu ini. So barang lagi ini. Jadi foto-foto ni wangi dan kafe ini pas cek mampu belum. Jadi enggak umur tua belum lah. Kenang-kenangan ini sana temen. Bumi wong batur iki. Nek foto-foto kabeh senajan sing gawe wong sithik blong, foto wong akeh blong piye iki. Ora apa-apa. Ora apa-apa penting seneng. Ya tenang, tenang. Oh, bos. Dan seneng di keluarga-keluarga koyo ngono iki. Muka-muka keluarga ngene iki tekan bisik blong. Amin. Pencil-pencilan yang blong. Amin. Foto ini pocongan garang.
iki sik saparan biyen lho sik jedhen-jedhen mangan. Jedhen mangan. Kaya kuwi apa? Tot mangane terus di sini ora. Kabeh. Tot sikilmu jadi mbiyen kae ndo wis. Foto nang panti biyen ya iki sapa iki? Oh, Arif Demung. Kenangan Arif Demung. Foto karo bidadari-bidadari niki. Kui dar kotong, kotong buku yang anda tewas kami tuas. Ini kita rekod lereng ni lah. Mesti merampung di selawatan bareng ni. Selawatan, selawatan. Mana selawatan sih gay? Ki resi-resi masjid itu rame ngololot belum? Ngapik bareng belum? Tila kau ni belum? We love pangstiti pangkat total kontrol. Baik.